ono nyambe kok tuku jai. Dinaria ya pengen rekreasi. Gak duwe-duwe enak ndoprok no omah. Enak neneng lombro. Iya. Sondok Rono. Apa sondok itu? Sondok Rono lho, ongkep iki lho. Aduh. Saiki ongkep nek bengi ndusel. Omongin dok sak kelombro. Aku wis mari njaluk sepuro mbek awakmu ya. Iya aku wis mari teko masjid langsung. Iki opo kok gak disen opo iki sene gerakal opo? Gerakal.